Aira Prabu Elang Sergi putusanipun Prabu Singadara Raja saking Kutha Ludaya gagal sesambika tindaking para prajurit saking Kadipaten Bantaranging menika prajurit Prabu Rama Sewandana. Sangkatinga gagah prakoso saktiman Draguna. Tidak nyepura kadang putra kang nite purangga kang sami merasuk busana kaprajuritan Jawa. Prabu Celeng Sergi lampahing para prajurit saking Kadipaten Bantaranging kang kalebet ing Praja Kediri. Nanging ing tengahipun kabeh kalih Prabu Celeng Sergi kalih sak kembaran utusanipun Prabu Singadara Raja saking Kadipaten Ludaya. Cek satu.